Ini pemijitan spesialis sahabat kita Mas Karebet atau Pak Zuli atau Pak Kipli, namanya itu 3. Sing masyhur iku Karebet. Wah, ini luar biasa nih. Siwer. Niku pijet kejeklok. Itu lagi kejeklok. Ini sampai yang menonton aja lenger-lenger delok nih Bayu. Nggih. Lah sing iki delok kewe pateng sernut, pateng greges, pateng griming. Ini aja lali nanti dilihat di channel ini, yang ada hanya di channel Suryo Fatih Channel. Bayu keren. Iki wis ngene iki. Kina sing delok ya Allah, bojoku dipelarah dikapake iki ya Allah Gusti. Ngono gen mari. Wong kepengin mulya kudu wani rekoso. Sandangane loro iku penak. Sandangane penak loro. Ini nanti kita lihat terus, jangan di skip-skip sebab ini ada tayangan yang unik nanti kecet ngaten niku. Ini kalau kurang paham tak zoom, itu tukang pijetnya itu malam hari ini Mas. Pada hari apa ini Mas? Hari Jumat malam Sabtu tanggal 24 Mei 2025. Tak zoom ini sing mijeti. Nggih nak pangling mengdelok lho piantune mekaten niku ya piantun PSHT. Niku nak njotos wong iso semampir. Nang ngarep nu semampir semupunan juga terus mak peletik ngono. Ya Allah ya Rasulullah, iki keren tenan iki. Iki dirogoh-rogoh. Niki sing delokke sing setunggal niki pun lemes. Atau Mak Ninah menika. Niki ki guyu delok wong to Mak Ninah. Heeh. Mbah Untung iki tak lebokke YouTube lho Mbah Untung ning Suryo Fatih Channel. Engko sampe nak ndelok lho aku kok nganu istiqomah le ndelok kok anteng ngono. Mak Ninah. Nika tukang pijete nika anu Mas, bekam ya iso, nyuwuk ya iso. Komplit niki daleme apa jenengane Karangjati, Bungang, Mahabang. Niki astane mak keres niki dipijet iki siap-siap ngempet loro mengko. Perindang-perinding hawane samar nak dipijet. Dadi nek mijet ngono sing loro tangane sing dimek dhuwur riyen Mas. Kaya wong nyuntik yo. Sirahe ngelu sing disuntik sirahe. Wetenge senep sing toblos wetenge remuk to Mas. Tetep bokong kok Mas. Lah iya. Ya Allah, wis pokoke iki didelok terus, dipanteng terus, aja di-skip-skip. Engko nek ana tayangan sing rada lucu jengek-jengek engko jenengan ora paham. Lah iki suwe-suwe aku malah kaya anu, apa jenenge, tukang konten. Ready nika ya nganu nika, YouTuber nika sudah bagus. Namanya apa Mas? YouTube-nya? Wah, ya channel Aramdhani. Isi YouTube-nya apa Mas? Pengajian. Wah, keren. Kayak sing miseti kereng ya, gedhi wonge.
akeh ana sing moto barang kae sing moto Pak Ustadz Agung. Iki penontone ini sing arep antre wis lemes Mas. Tomak Nina. Niki sing indik. Ya apa? Ini maaf ya Lur, bagi para pemirsa. Kula niku melok guyu dadi anune obah. Wong ya ora rada ngeluh. maaf ya Lur ngono. Niku rada ngeluh nih. Menika lho diputer-puter sing dipijet tiba. Wah iki sing mulai iki sing rada marake sir-siran deg-deg sir niki. Kemungkinan ada yang rodok konto-konto sithik. Iya. Lara pateng lenyer ya Allah. Lah. Niki dimek-mek ngeten iki. Ya wis mulai niku. Kuwi tangane ana pene apa ana linggise Mas? Waduh. Sikile wis dipasangi linggis. Kang visite siwer iki. Siwer kereng. Ruangan cilik ngono ku gak. Kuwi lah cekel karebet tangan cek ngono tok. Niki sing ngantre sampai rada lemes. Dikarenakan sudah banyak makan mie. Iya. Jadi perutnya agak mengembang. Oh, mengembang. Perutnya mengembang. Ini yang tukang ngintek orang tidur. Ini bukan tidur tapi lagi keren kok. Iki Mbah U kayak dipelarah-pelarah. Nika nggih nembe istirahat ngenteni antre nika. Lah madem mriki niku Mas Nano niku tukang kayu, nggih kusen, nggih meja, nggih irik, nggih tampir. Komplit nika. Nek cara ayat niku wis ora ayat kursi melih nika, ayat dampar, ayat meja. Ya nika. Niki sing rada lemes niki juragan bakso. Niki. Nah, iki sopir truk. Tukang indik. Wah, tukang indik wong ngantuk. Ya ngene iki. Oh, lah kayak wis mulai. Nika wis mulai bolo. Nanti lah ini kita lihat lagi nanti akan hadir di video selanjutnya, pijet yang kedua. Ya Lur, iki tak ganti dulu. Nanti yang selanjutnya yang agak cengit-cengit ngoten. Sekian dari kami Suryo Fatih Channel. Semoga yang hadir dan nonton selalu diberi rezeki melimpah, cukup tur barokah, bermanfaat, umur panjang, ibadah tambah istiqomah, guyub rukun, ayem, tentrem. Ya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.